Oh, Puspitanala, boleh. Ayo. Oke, Puspitanala sik. Nggih, ayo diaturke. Engko diurutke. Nggih, monggo. Puspitanala. Ayo, Cak. Diaturke yo, njajal garap gamelan. Puspitanala. Monggo. Yuk. Ayo Mbak Tutut. Ah. Manatnya ayu utama ngambar roming kusuma mulat lang-lang prangka agawe sang semeng Sambulir pait matu Lindri-lindri nyawangi tramu Dasar lancir kuning Aku gak rasa kangenku Jagat katresnan Ada yang lebih indah Tiada yang lebih rindu Selain hatiku Ada yang kau tahu Rembulan kang sumunar Yang seni tresna sangatku Tanpa nolia Mengasih rasa sayangku As, yuk. Tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatiku. Ada yang kau tahu, rembulan kang sumunar yang seni tresna sangatku. Tanpa nolia mengasih rasa sayangku. Tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatiku. Ada yang kau tahu, rembulan kang sumunar yang seni tresna sangatku. Tanpa nolia mengasih rasa sayangku. Tanpa nolia mengasih Terima kasih. Luar biasa jan-jan. Ayo orang gua wong bocah pinter ya ngono Wah, kuwi. wah, saestu. Nggih. Mumpuni ing samu barang. Diaturi kok. Ra rugi pokoke Indonesia ya. Sik, iki ana nawala meneh. Tak Nggih. urutke wonten sing ngersake cewek gaul kalih teteh sing tresna. Saking Pak Jumiran SBA Sidoarjo. Oh nggih. Yo Mbak Eka perhatine isih. Rene monggo mentaram. Turuk, turuk. Ayo.
larak disampirke Serang ampirke. Dek dek dek. Eka Nggih. sik melek nduk Pangestunipun masih dong. iya iki Pak Gun Arianto ngunduh mantu ndongake apa kowe Cahayu Nggih, mugi-mugi Mbak Manten Mas Manten tansah pinaringono jodoh sejati-sejatinipun jodoh. amin Amin. Langgeng tumeka puputing yuswa tansah kinandenan putra ingkang saleh lan salehah. amin Amin. Ya nah rabbal ngalamin. dongane bocah SD iki mesti anu Mas Yuda mesti akeh mandine mergo isih resik urung Piye to? anu apa-apa Piye ta? Piye to, Mas? Anu Mas Lintu sampean kok SD. Lah, apa Omongno, to? omongno. Pak Ut. paut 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 Jenengan mboten pitados nek kula paut. Lah iki emponge iki lho nang ngene tak. Empang sakmono terus. piye nek arek nganggo ayo Nggih, niki mantene kakung menika CEO, Anu Mbak Eka. CEO dalam Nggih, sebuah owner perusahaan. Berkah Ayam. Wah, berkah. oh nggih Usaha. Usahanipun ayam. Ayam. Nggih, lha menika ndokipun percontohan dadi heeh kuwi lenjunge Dok wis 17 tahun ora netes-netes. wis bosok anu yo iki cewek gaul sik monggo cewek gaul digarap tayub sik lagi romo seger Oh. ya Mbak niki kan anu sik leren ning kono sik Istirahat, aja-aja. istirahat, Kok istirahat. keterangan. kula tak sumenek Nggih, Istirahat, lenggah istirahat. sik. Monggo. Yo buka bonang Mas Heri, monggo tayub ke sik cewek gaul. Monggo yo. Nem-nemo loro. Oh sik, up. Lah lah. Kuwi apa? Buka apa? Buka bonang. Piye ta bukane apa? Cewek gaul to. Heeh. Nem-nemo loro, jiji rolu, nempyong-nempyong. Oh ya wis. Ya wis bener. Bener, bener. Ya ngono memang bukane ngoten. Mas. Heeh, ya wis bener. Bener, bener. Slendro iki. Ya aja diwarak, aja dibantah. Ben, ben. Pokoke apa omongnya dek iki bener kok kabeh. Bener, bener. Bener kabeh aku. Yo, monggo. Monggo Mas Heri. Yo, kendangane tanan. Oh, ayo yo.
Terima kasih, matur nuwun wis diaturke cewek gaul.